Kok sepi temen ya? Malah kena mimbar to tiba Bar, ngopo nang kene? Alah yo ngises lah. Panas tenan. Kok mbok ebong kayaknya gak keterus sih ya ketno ya? Tisu ya kayaknya enggak Lah ya nanti. Mbok apa meriang jangan-jangan. Dilihat ngomong ya. Oh meriang geblak ra nek sing nulungi. Wong enek ora ya nang omah ya? Kok tapi ambune kok kayak sedep-sedep enek sop-sop pengen ya? Banget ya. Kita balungan paling bonge. Jajare ayo. Bang. Alah mbok citol bener. Kene Apa lo? Bahan meriang. Ora aku lo sehat ki lo. Apa lo? Sedep banget ambune. Iki masak. Sik masak. Gampang lho. Tak udekne nek emang Apa tak udekne. Apa sis? Masak apa? Oh tenan Pak Bar. Ngel Dan iki. Bar. Basan ket isu dek iki enggak ketok. Arek meneng-meneng dek mangan dhewean, aja enggak dadaki. Ora lo iki ki, arep masak mau kerja aku. Kita orang enggak ditawari. Aku boleh nyicip enggak? Ya wis lo nyicip ae, enggak apa-apa. Kita wae padahal. Iyalah. Malas kok ebong kok bangkrut anggap dhewe jaluk. Kira ning sairang-irang. Iki gak arep pilih nih. Alah wis lo kaya sapa wae. Yo nek gak dipilih nek aku pasti ki juwe gede. Arep nganggo sego enggak to? Tak sikok ke. Ora lah matur nuwun temen kok jan Enggak apa-apa akeh ke segone. selesai ki wae lho. Ya wis lek ngono. Aromane enak banget kayane iki. Oh jan kok pinter banget sih kayaknya anggar masak ya. Aku lo chef. Diam-diam dek. Ayo Bar, mana jopo Bar, mbak ngisis Bar. Iya. Tak nyicipi wae dhisik lah. Nah ora. Peh edan. Kudune milu master chef nek iki mah. Pinter mbok Ebong ya. Jan gurih tenan lho, Bang. Ngono dek kok kebluk ya. Ora gelem masak, tapi geran masak enak. Lah ya. Sapa dhisik semasak cah kene lo. Ngono anggar kon masake bojone malesan. Males lah. Kesel lah masak iki. Kono nambahne, jukone kono. Enggak usah lah. Lah ngopo mumpung aku sebaik hati ki. Males lah iki lho suara aku. Encalke lho. Oh iya lali. Nah lo nambahne kono. Enggak usah lah, wis Aku nganu wae ya, njaluk nggo bojoku wae ya. Jaluk ae. Kok iso sing njaluk kok balik meneh. Ora, Bang, matur nuwun banget ya. Aku njaluk sakmene wae iki ya. Iki aku juga sakmene. Nah, ayo bojoku. Bisa tak balik ya. Ya ya ya. Ya ya. Nyesel ngene iki aku nawari mau kon imbuh. Tumben banget iki mbok pengapi tenan Bar. Heeh. Biasanya dek sing kelamit ambek dhewe. Lah iya. Nah, saiki Mulane, Jan. beruntung dhewe.